Wonten pamundutan gubuk asmara nggih ugi sanesipun pun paring atur sinareng HS Audio Rental Sound System ugi Mustika Pro Multimedia saking Sukorejo New Santana. Masuk Dek, monggo diajeng Dira Andrea. Iki lho bocahe. Mas Sobirin. Nggih, padha-padha. Oga nek mbak-mbake lho sampean ngadeg, lah nek pas aku kok napa lungguh. Hah? Napa lungguh? Loh, aku ngadeg iki. Iya piye? Iya. Lho ra ketok, Mas. Wah, tak delekno. Anjay kataran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang kagem Bapak Ibu, tamu undangan nggih Kang Mas. Nggih, alhamdulillah. Dalam rangka syukuran. Aku gak iso ndarani. Ya wis. Kayak sandarani kok ya Mas. Anjir. Ya pernikahan toh Dik. Mas Ahmad Abdul Hamid sama Mbak Ayu Mila. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah. Ya. Rahmah. Terus ingkang diparingi putra ingkang saleh-salehah. Ya. Lah iya kowe. Doamu mandi Mas, sedina langsung dadi lho. Hah? Sedina langsung dadi. Dadi guyon apa dadi? Lah iya. Anjih, sampe kok pamundutan saking sinten Mas? Pak Tris. Pak budek sithik aku. Pak Sis. Nggih wonten apa? Tris iku wonge gak mangkat kok, celuk-celukan. Iya, isih ngaret ya Mas. Sing mangkat iki Pak Sis lho, Pak Sis derek beksa teng mriki. Pak Sis lho barang omah ditinggali kabeh lho, Demikian dan terima demi kasih. Bapak Saman toh Dek kok demikian. Tak kira demikian dan terima kasih loh Mas. Oh, nggih. Anjay monggo aturan sinareng New Santana. Masuk. Masuk Dek, HS Audio Mustika Multimedia. Pasis monggo pun aturaken derek beksan. Monggo. Nyai napa? Mereka
dadi grogi lho, Mas. Nggawa apa iku? Hah? Ndek iku wis ngeloloni, kan ambune ngono nggawa minyak. Iya. Minyak apa? Lho minyak baju Apa lah? Wong kene gosane tutupi domino ngono Mas lho. Ora iso. Wis kulino ya Mas ya. Aku gak semangat nek pases gak munggah, Dik. Alah Pak Ses iku urung sarapan isih lemes. Pak Ses, dereng sarapan to, Pak? Sarapane Ndek Inge wis tau Mas. Dadine saiki prai dhisik. Ndek Inge kan Termasuk wis. Pak Ses iki padha karo aku. Kenapa? Awak dhewe ngirit. Ora ngirit kowe Ndek mau sarapan ngono njaluk. Ora blas. Kowe asine tanggapan ya njaluk oh Mas. Sumpah aku mah gak. Lah iya lho, alah ning guri mau karo aku ngono kok ya. Aku kok takon bungkusno kok. Oh, bungkus apa Mas? Ya mang seko mang. Nemen tenan nak. Anje Mas, tak Apa? lanjut nggih. Mulakno. Apa? Kulino. Kulino apa? Ngomong Jan tok. Iya. Senengane ungkah-ungkah wadiku. Catatan sajrone ati dan tanggung saya marah ati aku kowe dadi karo berkalereng nekupuk asmara. Anje pamundutan saking Pak Ses sampun nggih.